Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Terima kasih semuanya. Kasih gratis ceritanya guys. Selak kewangan. Ini langsung. Gimana? Tunggu nih. Tangan sedikit di mana mulai guys bosnya kau tak kasih neng oma nggak terlalu baik kan bosnya ya hati mama bosnya aja tuh cuma tak pernah gitu apa sih pernah di mana gede apa pernah oh jahat nong uang kita mas kau tidak baik nong pas kerja wes lah tapi tidak pernah tidak ya tak pernah lo ya. Awas, kena kameranya mama. Hati ingat tak? Hati cici malah kantong. Ayo sampai hebel guys. Ini mbak yo. Dan ini untuk tangga kanan kiri kita langsung orasi 200. Waduh. Dendel. Cek nama kok kukluk. Ini nih guys. Nah. Aduh. Udah keset guys. Oh nek adus ider kalau kecut nih gua pengen bujone selenang seleni waktu nih guys karuan nih jam kita jadi kita lanjut dulu nanti mandinya setelah mengiderkan soalnya jamnya wes nih pasien yang ini wih dan gurih nih curali nggak bisa curali Bismillahirrahmanirrahim muka-muka syukurannya Mbak Isma yang di lo ini diberi becek pemirsa becek itu sengapik pokoknya muka-muka dipaling sehat seger waras panjang umur ojo loro-loro pemirsa itu gak mau sengapik apa aing ditambahi sabare ditambahi segalanya sengapik-apik pemirsa yo. Doakan saja ya. Pokok dia. Ya dia kresek apa-apa ngono lho, Mbak. Kresek gak apa-apa. Karena tak hitung ya. 3 5 7 10 10 kira kita benar kan apa yang tidur lagi aku tak ngono nang gene mak esek le. Tak ngono ya ki. Mabul kajate piye? Iki syukurane sapa? Syukurane Budhe. Budhe Isna. Iya. Papin. Enak pin. Enak jare, Mbak. Ya lu dunga mak nih guys. Kowe mak mari mak. Iki kok sapa iki kuwi? Kuwi ya ya. Temake rong enek nang omahe wong sawah guys. Ning gone mak e, ning gone mama. Aduh kuwi. Kayak nang kono meja deh. Ya. Jadi ning kuwi. Kuwi kok, kuwi jeni. Wis kadung. Nah,
Gue cek satu guys, kyu satu minggu tak buka neng kok tetap. Aduh. Agus. Asar. Oke, piye mak ki? Ki acara apa? Anu, apa den jenenge? Syukuran. Ya, lha kok 2 men? Iya, Pak Deni. Masyaallah. Dikit-dikit. Dongane apa? Rambyang. Piye? Dongane? Dongane muga-muga sakeluargane Isma Ois dadi lancar, amin. Sehat, sak penerus e. Terima kasih banyak. Dongane wong tuwa ya pemirsa. Ki Pak Sarine para. Wis yo. Heeh. Loro. Siap panas ya? Gas. Butuh waktu mesti yuk. Gebet. Semangat, semangat. Gas iki yo. Lah terang werna cah, Mbak. Gas iki yo tetep. Tak sandalan, guys. Wah, lah sandal kok kaya betu. Ya. Sekarang pun. Iki jek ateh. Heeh. Lah wong cek enak tunggali kok. Dadi pandake ndi iki ya. Kok mak. Satu. Iki lho nggone Mbah Kam sik. Nek idr iki cepet, Mbak. Ya. Mbak ya. Piye kek ndi? Saline. Saline ya. Ini Mbak Kem gak ada, Mbak ini bubuk pemirsa. Iya. Iya. Jaga nih nek Pera kesini guys. Pera itu. Pilih. Terus kamu lah. Sali ini Mbak kayak kena ya. Kak kene guys. Kene lah. Yo. Kene ora. Makan wis sama. Wis santai. Ini tak gawane sing tas ya. Hmm, jure piye? Kan dari depan kon ngadeh. Kresek ngel lek kowe. Iki. Iki. Mati. Sik guys tak patah. Walah, kayak ngeri. Ya no. Kalau Mbak Hekal juru ini kan yang kelali Madron Mbak? Iya. Oke. Iya. Go, guys. Ben. Kak, kak ketok. Kang, kang nampani Mbak Tri lho. Nampani Mbak Tri. Endah. Ya. Nah. Ya, ya. Full ya, Mas. Nggih. Tong kak. Kak aku kaos, guys. Aduh. Selamatan. Nyelameti ning dina Suro. Ning sasi Suro pemirsa. Lho yo. Dhe'e dikeki Mbak ya dhewek ya. Mas. Ya. Mbak, curoi dulu
Halo Le. Bana mudik, guys. Nah. Ya. Ya apa nenek anu? Dia bengi, lupa apa? Kereta, setengah 10 nih. Oh. Iya. Ben bana sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Dah no, guys. Tanggone, guys. Aduh, Mbak. Aduh, ini. Akeh tironan. Nah. Dari rezeki di bulan Suro ya. Jangan nih. Jangan ya iki ya. Ayo Tri. Mbak Kiko tanganku kiwa betok. Halo, halo, halo. Kowe tak gawe nih. Iya, iya. Apa sik? Donat ning gone pokoke pecel. Ning ndi? Nek bakal pecel. Carane pesen kuwi ora iso langsung. Kabeh mung kelewer kaya. Nek bakal pecel. Iya. Sesuk, iya. Sesuk. Pesen dhisik kudune gak iso nek gak pesen. Pak pesenan yang cepu, sesuk. Mbak. Ya le. Kowe to dolanan rene. Kok kok kaya nyebut kaya petukan setan. Kowe wis mudik iki cah iki. Mudik. Iya, guys. Aku boyokku klolo. Nek mijiti, guys, iki. Terus amin. Amin. Oleh-oleh apa? Sego. Halo, Le. Amin, amin. Oh. Gawe sampai semplak lek. Oh, lah aku peri. Peri, ya iki lho melok, temelok aja kuwi. Ayam wis ae. Heeh. Sampai tak iwangi ngitung jane wong. Lah ya. Wis sampe budane. Udah deh. Walah ngeri. Nah, ayo. Ayo. Langsung lek ning Surabaya. Oh yo. Lah mang salat ditumpuk ning kene. Nah, ya ayo lek lek ngatemi. Nanti. Walah kalau untuk. Terima kasih. Nah. Sik, gak bareng ning kene. Terima kasih. Wis. Iki pen sijinya. Nah. Oke, makasih ya. Oleh-oleh dari Purwo tadi. Kita pangane iki okay. Anu lah. Yeah. Iya. Pas kok kowe kok ro nek aku mulih iki lho. Iya. Heh, iki lho ngene iku lho. Tuh, iki peranan ndang-ndang mulih. Ndang mulih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh. Mau keluar. Wes padha atus kabeh ki mong. Cah, ganteng cah cantik. Ki mau padha atus dhewe Mbak sampean. Ayo. Pincang lo. Oh. Sotren. Ini lo ayo lagi.
awas, awas, awas. Kowe kancok kowe, Mbak. Lina jeni. Anak ya loro. Meninggal siji. Padha mbek aku. Iya. Kesel. Mbak Rini mbek Madam wis tak. Wong enek enak nang omahe, Mbak. Heh? Lina cari nang omah. Mbok nek Lina. Karek Mbak Leni nang omah apa? Nang omah enggak mau. Guys, dia sekolah. Oh, berarti wis mulai, guys. Teluk kayak dek anak-anak kan. Lin. Lino. Iya. Wis mulai berarti. Itu terlalu banyak. Ngebas, guys. Mbak Lina. Mbak Lina. Nih. Lina asuh. Mau diternoneh, guys. Mbak Lina gak ada di rumah. Setelah saya bengoki berkali-kali. Ayo mulai. Mana wong kok kedelen kene lho. Neng lawang kene lho menawa krungu. Mobil ilang. Mobil ilang. Lin. Mobil ilang. Lina. Nah, lagi. Astagfirullahaladzim, Lin. Aduh, kaget aku, Lin. Sekolah. Mulai sekolah, Dok. Ya, Mbak, makasih ya, Mbak. Iya. Kok tak celok kok ngarep, Lin. Kan kok nek kok krenge krungu. Iya, iya. Aku mang kok ngarep kok. Makasih, Mbak, ya. Iya, aku kan kok jumbul mesti tak buka. Makasih, Mbak, ya. Iya. Sekolah di sini lho. Di sini lho, sekolah lho. Wes. Alhamdulillah, kajate plong. Kajate seset. Nyelot kalong yo. Heeh. Sing kaya ngeren padha takok terae rumah yae, guys. Wayahe, wayahe. Drindu. Karep nunggu Pak Riko yo sebentar lagi ditunggu saja yo. Kenapa yo tetep carane wong kene ngono yo tetep anut Mbak Isma ora Mbak. Nah, tetep ada syukuran. Nunggu. Pas tepat. Nek pokoke kaget yo sing ora-ora. Semono Mbak Dini Mbak Isma. Wani yo pemirsa iki mang rumah iso mandi sekitar 4 jam. Iya. Wis wayahe iki denong kok nek leren adus malah kesuwen kesurup. Anak-anak sing disakno yo. Anak ini wis wis plong. Ayo kene adus den yo. Terima kasih sing Mbak Deni Ismaois wis selalu disupport, dikei semangat, dikei saran, masukan. Terima kasih banyak yo. Terima kasih wis didoakno kabeh kanggo sing doa terbaik Mbak Isma matur nuwun yo. Wis ngono. Mbak Isma pamit dicek titik Allah ketara dadi wong ati aja sampe ngarani wong yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok koyo wong. Kowe engko leren dhisik keringetan nek kena jantung. Tuh. Piye kesiki?